all that she really wants. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken asma kula Nur Aisyah saking kelas AKL kalih nomor absen 24. Ing mriki kula badhe maosaken sesorah ingkang tema wirausahawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kanggo kita kabeh ing papan iki. Langkung rumiyin sumangga kita ndedonga saha ngaturaken puji syukur dumateng sedaya nikmat ingkang sampun dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dumateng kita sedaya, sholawat saha salam sumangga kita aturaken dumateng junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi kanugrahan rahmatipun kaparingaken dumateng kita sedaya dumugi ing yaumul akhir. Tinimbang rana rene golek gawean luwih becik dadi wirausahawan. Mujudake ukara para wira kang duweni teges jero wirausaha minangka proses gawe luru lapangan kerja kanggo masyarakat lan bantu nyuda jumlah pengangguran. Kita ngerti yen jumlah pengangguran ing Indonesia saya tambah akeh utamane ing umur antarane 18 saking 20 taun. Dheweke kudu bisa entuk kerja yen kreatif lan inovatif golek utawa gawe lapangan kerja. Saben wong mesti bisa dadi wirausaha anggere ana kekarepan sing kuat saka kabeh kita. Saiki uga akeh pengusaha enom sing wis sukses gawe lapangan kerja lan bisa entuk bathi sing luar biasa. Pancen kewirausahaan bisa uga wiwitane mung iseng-iseng utawa nyoba-nyoba. Nanging yang bisa diatur kanthi bener lan pas, mula bisa dadi bisnis sing bisa ngasilake duit akeh. Kewirausahaan ora mesti butuhake modal akeh sing awale sing gede banget. Anggere kita kreatif, barang-barang sing umume dianggep minangka sampah bisa dadi bathi rupiah sing bisa ditindakake. Kanthi ora langsung, wirausaha uga bisa nglatih kita dadi pribadi sing mandiri. Kewirausahaan bisa diwiwiti kapan wae. Contone nalika kita sekolah, kita bisa adol barang kaya jajan, panganan utawa barang liyane. Mula ora kudu sawise gedhe kita sinau. Nanging wiwit saiki kita kudu wani nyoba lan wani nanggung resiko lan uga pinter golek kesempatan bisnis amarga iku sing penting banget. Dadi apa salahe dadi wirausaha? Aja isin dadi wiraswasta, nanging kudu bangga amarga bakal dadi pemimpin sing wani gawe keputusan lan pinter golek kesempatan. Lan dheweke uga sing gawe kesempatan kerja anyar kanggo calon buruh utawa pengangguran. Cekap semanten saking kula, nuwun sewu menawi wonten lepat tutur, salah bawa lan pocapan. Amarga manungsa menika salah panggenan lan kasampurnaan namung kagungan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi saged migunani. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.